warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdih, wassalatu wassalamu ala khairi khalqih Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi min ba'di. Amma ba'du. Yang terhormat Bapak pimpinan acara yang sangat kalian kami hormati, al-mukarramun wal-mukarramat, para Bapak Kiai, para alim, ibu nyai, kula boten saged nyebutaken asma setunggal-setunggalipun, tapi kula boten ngirangi rasa hormat mula dumateng beliau-beliau. Sedaya kula wau ingkang kita dherekaken lan kita hormati, yang terhormat Bapak Muspika beserta staf yang sangat kami hormati, dan yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta seluruh perangkat pamongnya yang kami hormati, segenap panitia penyelenggara yang kami hormati pula, Bapak Ibu ingkang sami hadir, utamine para sesepuh binisepuh ingkang sangat mulyaken, para hadirin niki mangke badhe pelantikan. NU niku memperkuat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan ini kadang ono pitakonan, sunnah niku macam pinten? Sunnah niku macam tiku. Siji sunnatullah. Nomor kali sunnatul wali. Nomor tiga nomor kali sunnatul rasul, nomor tiga sunnatul wali. Sunnatullah boten saged dirubah, boten saged dioper-oper, walan tajidali sunnatillahi tabdila, walan tajidali sunnatillahi tahwila. Sunnatul rasul, wa ma arsalnaka illa rahmatal lil alamin. Sunnatul wali, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim walahum yahsanun. Ini buatan kula peperakan, wong kula dadi ketua NU ngenamung sekedar mawon. Cuma niki sing kula aturaken ngingi-ngingi kula kali panjenengan sering cerita menghormat peringatan Maulid Nabi sing kita purih, kula kali panjenengan besok di syafaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sajane syafaati Kanjeng Nabi niku enten syafaat besok, enten syafaat sakniki. Kiyen cerita setunggal wakdal enten lari estri sowan dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sowan niku kanthi mular, sangat asale mular, ditanggleti kali Kanjeng Nabi. Enak teko-teko kok nangis keloro-loro, ono opo? Duwun sewu Kanjeng Nabi, tangan kula niki lho sakniki keting ciker bungker, suwak iki luar biasa Kanjeng Nabi. Mula kula sampe sowan teng mriki. Lah tanganmu iku keting ciker bungker iku kena opo? Kobong Kanjeng Nabi. Kobong geni opo? Ini kisah diarani kobong, impian menjadi kenyataan. Gampang kan ya ditakoni ngaji apa bahusan impian menjadi kenyataan. Lajeng Kanjeng Nabi tanglet awakmu ngipi apa? Lun sewu Kanjeng Nabi, wau dalu niku kula ngimpi.
rumangsa kiamat, masa kula kiamat niku pun teko. Tibake suasana kiamat niku suasana yang menyedihkan dan yang membingungkan. Yok napa le mboten sedih mboten bingung Kanjeng Nabi? Piyupan babar pisan mboten enten. Sengenge dindekno mung sak gayuhan lemah diganti tembaga. Sangat bingung Kanjeng Nabi. Lah kula niku enten kahanan kaya ngoten kali mular nggih mlayu ngetan ngulon ngalor ngidul. Akhirnya dipeduki kali malaikat. Malaikat dawuh, menungso. Jadi situasi kaya ngoten kok ana wong jelas genah, berarti dudu menungso. Niki kula matur nggih malaikat. Lapo kon kok nangis keloro-loro. Nggih suasana sing kaya ngeten iki malaikat. Sengenge dindekno mesak gayukan, lemah diganti tembaga, mboten enten piyupan babar pisan. Kejawi niku malaikat kula dikenten sing nemen kula tangisi masalah mak kali bapak kula niku pun mati. Leh kula nangis niku malaikat bapak kali mak niku lho teng neraka napa teng swarga. Saniki mboten enten wong nangis ngoten sing enten royoan warisan. Lho nggih. Mboten enten nangisi ngoten mboten enten. Kula niki sami niki lha mboten enten sing nangis ngene. Kula niku bareng kaya ngoten malaikat niku dawuh. Sing kok karepno ya apa lha nggih mak kali bapak niku nyemplung neraka napa mlebu swarga. Wis ngene ae. Awakmu rono. Kula mboten ngarani mriku neraka mboten. Awakmu rono. Awakmu tak ideni gak-gak nek awakmu kepanasan nggo neraka. Merono iku dalane nang neraka. Tapi sak durunge mlebu nang neraka iku ana pintu gerbang. Tulisane wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Kula terangaken ngeten iki kula kali panjenengan besok bek menawa mlaku ana pintu gerbang ayo bali ngene-ngene. Lho jelas niku pintu gerbang nang neraka. Malaikat dawuh, apa sih sing diarani neraka? Neraka iku istana api. Ya. Dadi awakmu terusa. Nek ana pintu gerbang kaya ngono terusa. Engko nek wis nggo istana api, makmu ana salam. Nek makmu jawab berarti nggo neraka, nek makmu gak jawab berarti nggo swarga. Bapakmu ya ulu ana salam. Nek bapakmu jawab berarti nggo neraka, nek bapakmu gak jawab berarti nggo swarga. Kanjeng Nabi, bapak kula disiaken kula wau salam. Assalamualaikum bapak. Sampai ping telu bapak mboten semaur. Berarti bapak nggo swarga. Alhamdulillah. Bareng kula uluk salam nang mak. Assalamualaikum mak. Dadak mak jawab. Waalaikumsalam kok kaya anakku Fatimah. Nggih, Mak. Sampeyan teng neraka, Mak. Iya, Nak. Lah bapak, bapakmu kaya taek. Lho, aku cerita kaya taek iki bapakmu biyen nek ngomong aku cinta kepadamu sehidup semati. Lah aku nggo neraka pirang-pirang tahun, Nak. Bapakmu gak nyambangi lah bapakmu kaya taek. Ya bapak engko nggo tipi ana taek. Ya Allah. Dadi bapakmu ya aku ngarani nggo swarga. Nuwun sewu, Mak ya. Kula kepengin panggih kali sampean. Mergo kula niki diayomi kali malaikat ya. Yok napa wujude sampean nggo neraka niku? Ya nak, Gusti Allah ngijeni awakmu medhun aku. Tibake Kanjeng Nabi
mak ngetinggal nek cara sakniki koyo nggo layar TV. Ketok iso dijak omong-omongan tapi gak iso cedhek sarana sampurna. Tibake mak niku mboten kok diobong mboten. Mak niku lho rupa genilas. Nggih, kali mular mak koyo ngoten niku mular. Nggih. Bareng koyo ngoten kula kandha kali mak. Sampai ni dene mak nek ngoten bapak kula paranane ten swarga ya nak paranono. Nek iso kok nyusul aku ndang-ndang aku iki nemen panase nggih. Terus takon malaikat. Malaikat opo? Kula pun kepanggih mak neraka, tapi bapak mboten enten. Kula yakin bapak nggo swarga. Ya. Nek ngono deloken bapak nggo swarga. Merono dalane. Tapi nang swarga iku ya ana pintu gerbang sing tulisane fi maq'ati sidqin inda malikim muqtadir. Iku dalan mlebu nang swarga. Sing diarani swarga iku istana berlian. Awakmu nek nggo istana berlian jelas gak ana pintune, tapi langsung mulu ana salam bapakmu nggo pintune terbuka. Nggih, malaikat. Saestu kanjeng Nabi. Kula langsung madosi swarga. Enten tulisan pintu gerbang pi makati sidekin inda maliki muqtadir. Lebete niku enten istana berlian. Kula langsung ngeluk salam, assalamualaikum bapak. Tibake langsung swarga niku terbuka. Kula kepethuk bapak niku ati kula lara. Omong kula ten bapak nggih kasar. Kok cipak sampean mak teng neraka pirang-pirang tahun sampean gak gelem nyambangi. Jawabe bapak enteng saiki biyen-biyen jare wong roti-roti kelemben. Opo aku kok nang surga makmu nang neraka mergo makmu biyen nek dituturi lawa bleblek. Bapakne kaya taek makne ndablek. Ya Allah, sampean teng kene lha napa balak? Niki kangge conto mawon. Iki baki berlian. Gelas iki kabeh gelas berlian. Morong iki morong berlian, tapi banyu sing kok morong iku diarani banyu syafaat, banyune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa wong bisa gelas salawasi gak bakal ngelak. Penggawe aku ya iki nak kon kudu ngerti aku iki dundum banyu syafaat. Tibake bapak niku ngesok banyu tasik sak gelas. Ing rene bapak kula dhewe langsung kula jupuk kula gawa mlayu. Kula sedeng kangen kalih mak kepingin yo napa carane mak iso ngombe krasa seger. Kula kali mular kan Nabi. Bareng kula ten neraka bengok-bengok mak ngetingal. Gelas isine banyu syafaat kula aturaken mak niki mak sampai minum sampai njak saged ngrasakaken seger. Tangane mak rupa genilas. Gelas sing kula cekel banyu syafaat ditampani kali mak, gelas tersentuh meledak. Tibake ngesoki tangan kula niki. Dadi tangan kula niki kesoan banyu sing kesentuh kalih tangan sing rupa genilas. Panase luar biasa Kanjeng Nabi sampai ke tangan kula niku keting ciker bungker, ngene iki sing jarane kobong impian menjadi kenyataan. Kanjeng Nabi mular kaya ngoten niku. Kok cina kon anak sing ngabukti nang wong tua kok rewangi kaya ngono. Saiki tak syafaati tanganmu. Cekne waras. Ya napa jawab arek wedok. Kula sumpah wallahi Kanjeng Nabi, kula sowan niki mboten butuh disyafaati. Lah butuhmu. Kula niki jenengan ideni tak ngideni tak ganteni mak kula teng neraka. Ana anak kepengin ganteni. Sing ana iki kepengin nuku omahe mak sing ditinggal ngene-ngene. Masya Allah. Bareng Kanjeng Nabi jerit Kanjeng Nabi niku, subhanallah nak, bagus sawan.
wis nek ngono wong tuamu tak syafaati tapi liwat awakmu. Tanganmu sing kiwa tak goceki tapi tak syafaati tanganmu waras karo. Engko tanganmu sing tengen lebokno nang neraka. Wis tak tuntun tanganmu lebokno nang neraka. Tibake tangane menungso niku nek sambung kalih tangane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih padha karo tangane Kanjeng Nabi. Dilebokno nang neraka, neraka mati plus. Wong sak neraka bunga tapi gak ade surak, ora ngoten ngene. Mek ana apa kaya ngene. Tibake klebon tangane menungso sing sambung kali astane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sak monten syafaate Kanjeng Nabi niki. Terus makne kepethuk ya apa nak saiki aku rumangsa nikmat, kanca-kanca iki ya rumangsa seneng, walane neraka iki wis adem. Niki syafaate Kanjeng Nabi kok mak. Dawe Kanjeng Nabi kula kekeng nyarengi jenengan ngeteraken jenengan dateng bapak teng swarga. Subhanallah. Niki sing kula aturaken syafaat iku ora ngenteni besok, nggo donya wis ana syafaat. Dituntun kali Kanjeng Nabi. Ibuke ganti sandangan swarga, berangkat nang swarga. Gene swarga kepethuk bojone, gak kaya kene. Gak petuk wis suwe gak disambangi mecem, ora ngenteni. Lah ning mriko mboten nggih padha sumeh langsung rangkul-rangkulan karo karone lungguh-lungguhane kuwadhe. Jarine Quran hum wa azwajuhum fi zilalin 'alal araiki muttaqun. Kemuka kula kali panjenengan besok ya ngono ora ngoten nggih. Iso lungguh kuwadhe bareng-bareng suami istri. Tapi aja kate ngomong lah nek bojone papat ya apa. Ya diselan ngono kuwi. NU Media Waru, like, share, and subscribe. Media Syiar dan Syiar Nahdlatul Ulama. NU Media Waru, like, share, and subscribe. Media Syiar dan Syiar Nahdlatul Ulama.